iki sembung langu kang ngadeg ana marsa. Iya. Kowe asta apa? Kembang kok. Enggak, menika rujak tekan kambing ijo. Rujak degan kambing ijo. Oh, Sing karepe adi apa? Bagus. Bagus. Yo. Lanjut. Ini. Aku gak takon. Iki sapa sing kerate rujak degan kambing ijo? Menika ingkang kerate Dewi Galuk Tondro kira. Yang ngono kowe tepung karo Halo Candra Kirana. Nggih. Lek tepung ana pundi? Pinar nggih wonten spam. Kuwi. Ana nipen. Namanya? Bajul. Enggak tahu. Rujak iki. Nggih. Yang ngono padha karo aku. Bagene ingsun nunggu wae yo ngimpi kalau unta petuk Halo Candra Kirana. Kowe yo ketemu. Yo. Iki tenan raciane Halo Candra Kirana. Yo. Coba temu jeke. Seger tenan. Seger tenan. Loro sawetara. Aku bakal lenangen. Senang sirah dari sekal paci sirah manut mring negeri Sundayang nyokrati salah asik lawan sing rame aduh yai kaya mukti barang sira satumu ambangun Sultan bakal citro. Ye, suaraku apa ora? Iso tak tiru le. Sesengan pancing kebenaran kowe mesti bareng aku. Pangkatmu bakal tak unggahke. Nadyan apa sirna lamun malang putung daan tepi sujung niwi Iya. Kowe iso nunggang? Ratu kan pinter, kudune ngayokone yo pinter. Yo, dak keparengake kowe nunggang. Nek kamu ngadeg tak ilangi. Awas. Oh. Semangat. Bapak, bodoh.
Agus. Pasar Dun. aku sekali halo bisa bentar Yo sawit ya kok sawit kan sawit dhewe. kok ngeta Itu kami. kesasan diparingi bodol Ejel. bodol sumerep larang wong wahyu aku supaya ngadep ana ngarsaku. Tubuh awene. Candrané kaya jongkang pegunungan.
pungkasane. Yo, sawise aso napasmu, aku takon kepiye sira tak paringi pun bawa sesa nglamar Dewi Galuh Candrakira. Oh, sabar. Yo. Saya dikukui. Dadi pasulayan. Oh, kalah. Yo, wis, ora dadi ngomong. Angin menawi kula didhawuhi malih kula boten badhe selang. Yo, tak terima dharmamu wis lungguh sawetara. Sak budalmu aku go utusan marang Bujanganu. Pacarita mangkono sak Bujanganu kampus boyong Dewi Sekartaji. Munggah wonten ing Stinggih Brata-rata. Dan buka ragapan sang Dewi Sekartaji. Oh, kowe bingung. Yo, kowe makan oleh keraton Nagara. Kowe sapa? Aku Prabu Kalabatra. Oh, kowe kono. Yo, Ana apa? kowe dicitra marang bakal ndak pun gagal. Yo, aku satu. Saku. Nanging aku janji kono. Pendhawamu. Panyunku kepengin ditambahke dalam wayang beber ing pendopo kraton Nagara. Terus ngemeng golek dalang gampang. Bujanganu
Janganan golek dalan layang bengkel. Gelar orang pendopo keraton Magu. Datang sabiko. Sing hati-hati. Matraino bang sinuyang haruna katinitraning agrapok sadaning kukila lelu sing kini panca kacarita mangkono ing kraton Negari Jenggala Negari Maguwa wis katan kacarita ingkang pinangka sambil lakon ing kasatriyan Kembang Sore ana satriya kekalih Lurah Bancak Lurah Doyok satriya kekalih kala wau kekasihing dewa bocah loro-loro mengatunggal
biasane rame kaya nyenyet kaya. Adat sabene iki si Kang Boyo yang gedul njaluk wedang dari kon budal telo malah ora teko. Ya, tak undane. Ben yo Main HP ku. Kang Jaya. Ya. Oh ya. Tak ngembang yo. Saanane yo. Kita sing ngelamu lagi. Ya. Itu apa nih sopo? Dedalane. Wes tuh. Gunawan sepi. Masa sama kotak-kotak? Tidak bisa. Kudu andap asor. Wani ngalah luhur wekasane. Sedikit Umum kula yen dipun dukani Bapang den sing pangi. Oh guyu. Ana catur gendang buri gendang ngarat orang yang ayo diteruske aku tak joget. Iya tadi. Nah.
Ambeng iki koyo nek gen kae ambeng. Nek kampung aku iso ning iki agek arep kampung, iki agek mlaku. Oh iya, mlaku ning wong kampung ya ngono kuwi. Ning iso digawe nganggo tak. Lho iso. Oh iya. Maju yo, maju. Nih. Jogetane ora mau kaya lakune jogetan kampung ya ngene iki mau. Kaya pitik melek karet. Duh. Ora jumbuh karo gamelane, jumbuh karo lakune ra. Oh iya. Nek ngono saiki aku sing gameli. Jogetan kaya mau tak bayar to. Ora iso gameli aku. Ya iso, ning yo diwaresike. Oh ya, ini. Piye? Aku tak iku. Ngene. Iki do gamel ya iku. Arase ora do dhuwur iki. Dhuwur. Jajal. Nang. Jambut gawe. Iki suruh donang. Oh. Nang. Dolole somplung. Oh iya. Tak dang dung. Tak dang dung. Tak dung. Tak dung. Oh iya. Ya laran iki. Ya kurang apa-apa. Yo, lekas yo. Yo. Aku joget. Iya kok wis nek. Kalau aku gak meli kleru. Kowe kok yo wis tak warai ora ya mestine. Mulai tak bulan foto lho. Ora tak bulan balen. Yo, ayo. Yo. Nang. Asih laras kok yo. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Sakmene tambah sakmene. Yo. Nang. Dolole samplung. Tak tung. Itu piye? Wah, jan ora sopan apa. Jogete ora cocok karo gamelane. Yo. Pisan kas. Anggere kok jogang tak jogang genti kowe. Yo. Nang. Dolole samplung. Tak jantung. Dolole endi? Asak kan wis gak ngeliat. Baleni. Ulang baleni. Enak joget tenanan kok gak boleh men arape lho joget. Udah maju. Kok jenenge kan dhuwur terus. Ket mau madang iki. Nang gampang ya. Wong Jawa ya oke. Gedang godhog ya oke. Salammu dhewe. Ya. Baleni. Pisan kas dadi. Ah, ngatur wis saiki nek manuk ora tau yo ora apa yo. Nang. Dolole samplung. Tak jantung. Rada laras. Iki kok awak dhewe wis rada manut. Ya iki
iki urip Suprono Suprene ya kaya ngene. Nah, Ya jeneng wong urip kan golek apa to? Sing aku awake dhewe wong urip iki tentrem uripe ra. nah, kowe nek pinter nek kowe ditenan nek omongan ki. Lho. Kayak Andi Panji, beda. Kacarita Raden Panji ingkang rawuh wonten ing Kembang Sore. Lho angkat. Gunung kadingaren Adi Panji. Kok teko ning papan kene kaya ana wigati apa Adi Panji? Ada saben aku lo batak sing ditimbali to. Iya. Sangat iya kakak. Romo nyumpeno. Ngimpi Yo kakak. lho. Kalau mimpi ayo kembange wong turu to. Lumrah to nek ngimpi kuwi. Mimpine negara Jenggala kedatangan banjir bandang. Banjir. Beda. Karena wong udah landhep ya. Yo. Ane nganu jenenge ngimpi iki ana telung perkara, Kak. Hah, kowe ngerti? Ayo, Jajak kandhano. ana siji turu sore ngimpi. Kuwi turune wong kesel. Ah, Kuwi ra ono apa-apane. utawa kok kan tunggu. Ah, Sing pindho. sing ping pindho ngimpi wayah wengi. Nah, tak sebutke ya. Ah, ya. Tetioni, Liyane Godoyoni, kono Doyoni. Tetioni, terus Godoyoni, Kondoyoni terus Popus Poljem, posko tajam. Popus Potajem. Aku iki sing Terus ngimpine Adi Panji. Kuwi ya apa ngipine nak Romo? Wanti bakal wijang kakak. Kira-kira jam 3 ya. Yo. jam 2 munggah pokoke. Nek ngimpine kira-kira tabuh 3 utawa jam 2 munggah. Kuwi tegese wong ngimpi sing bakal ngumusi kasunyatan. Iso kadadean ngono. Kuwi sing diarani kota. Lah, terus ki Kak Doyo. Iki ngene Adi Panji. Mbok menawa ya negara ing Jenggala bakal ana kejadian sing ora di pengin awake dhewe kabeh. Sing muga-muga wae negara ing Jenggala enggal paringana padha. Ya iki urusan karo kahanan ing Jenggala. Uga. Saiki aku tak apa ya? Herak. Lagi boleh. Wih, sing tadi hilang. Loh, Kok kira yo ora kenal karo kowe to? Wong kok iso ilang kaya pite yo. Kowe iki tenanan iki. Lah iya tegese wong kok iso ilang, iki tegese ilange ilang lunga apa ilang digawa-gawa apa kowe pokoke piye. Toto. Coba. Jadi nalika lelakno ning taman, dumadan Jakarta
Panji banjur ilang ngono wae ngono. Iki ana gegaitane karo impen iki. Iki diatur-atur. wis genah cetha Adi Panji. Impene Romoku tegese mumusi ilange Sekar Taji ya kuwi ning sakjroning impen kene iso kudiran ngono. Aku iki paling ngono panjang ora apa-apa. Ya wis ngono wae. Saiki aku tak mengkupu Jawa ning ngerseni Gusti Kang Agung muga-muga enggal paringi padhang ing kraton Digolo. Ayo bebarengan suwun. Kae wangi-wangi, Kang. mangkono ingkang kacarita Sang Raden Jaya minta siing Bathara nanging matek aji paweling ingkang nampi ingkang wa Dewi Kili Suci katan ana liyane Jaya lan gancah sing bisa dirawuhi marang Dewi Kili Suci. Bilih Adi Panji ngendikaken kalau Candrajana ical saking Paman Digolo Dewi. Niku dos pundi Dewi? Oh, ilange galuh Candrajana kuwi dipesta marang bangsane jin kang dadi tunggale langit. Dicolong jin. Iya. Beda. Cinta jin kebalik menungso. Iya. Beda. Nek ono cetha wis bakal mutawatiri ayo. Saiki kersane Dur kepiye sisane? nyuwun pitutuh marang Dewi. Lajeng kesanipun dosipun Dewi. Kuwi seranane bisa ketemu galuh Candrajana. Kowe kudu nawar aku dadi wong cilik. Mati kok dalang wayang beber, crita lan janturane pitutur uripe manungsa. Kula kedah madhep wayang beber, dalang wayang beber. Iya. Wae. Iki bancak. Yo. Akhir kuning lan Adi Panji. Lho, kowe kabeh padha krungu menawa Dewi ngendika nek aku kudu madhep dalang kuwi wayang beber. Dalang ki ora gampang lho, Kang. Lho, iki minangka srana. Iya. Minangka srana ki yo piye carane engko murid Sekar Taji enggal-enggal balone Digolo. Oh, nek pancen kuwi Gusrono ngono kuwi to wis. Yo, bareng-bareng. Oh Dewi, kula nyuwun tembe maju nyuwun pamit. Kula badhe namaken uga rampe kagem Ragil kuning bancak Adi Panji kula badhe lumampah madhep dalang. Iya. Wis dipeksa dadi nang Oh iki monggo. Digawe video nah. Digawe video. Digawe YouTube. Kami pakai mau video itu menit man. Digawe YouTube. Ini jare dong. Ah, ini masih pelan. Yo tusuk ngono lho kowe kendang aja. Anu lho iki. Aku yo sithik-sithik iso nek. Ya wis ayo tinggal ceket-ceket supaya Sekar Taji iso ketemu. Yo, toto-toto, gongi, siapno. Ayo Ragil kuning. Yo, angkat. Aduh. Ayo.
Pacarito mangkono sang boyok bangsa Raden Panji tuwin Dewi Ragil Kuning ingkang sampun anyagai nyanggemi dawuhipun ingkang Wa Dewi Kili Suci nulya ganti busana ganti sandhanganing pradesan sang doyok kanthi jejeneng Dalang Sapanyana pengendang asem sore lan penggender Dewi Siruni pengegong Raden ya sang lancar mangkono lampahe sang doyok tuwin para kancane legal supaya wong-wong kene iki rak ngerti nek awake dhewe berjalan. Jadi yo ana wong nanggap. Ayo mesti dengan Jakarta. Tak cobone kenyane yo tak yo dicoba. Ya, kuwi kendangan ledek buge. Ya kaya mau to. Ya kendangane ono-ono ledek jaman biyen sing do nginep nang dukuhe kae. Oh ya, kuwi berarti luput ki mau. Dalan nek kono niku diwayang. Kuwi ledek munyuk. Karena apa Mas, kok tak cilik-cilik kowe iki malah. Oh ya. Sing pisanan luput. Coba dine tutur mene dong. Ya. Penak iki. Penak iki. Sangkat.
liyane aja kowe sing ngokek dhewe ya ora kenal pancen sithik ngono Kok pikir nek nggo bumi terus to nek kowe. Iki minangka srana. Padha yo mikir utawa nek sing neko-neko. kaya mbok kenal apa jenenge wong ngam karang duwe oke. Kae sapa kae? Ngono rene. Kae kamu. Jangan mau. Jenengan mireng kali kendangan kula nggih. Apik nggih. Ayo. Oh, iki payon ta. Ya, payon. Coba kowe yo ngomong panane engko ning kono piye terus. Nggih, niki nganu Mas. Nganu niki nggih, reneng. Niki kan teng kraton. Ditanggap teng kraton dalang ngoten to? Nggih. Nek dalang niku kan Lho, bahasa ku bukan barang. wonten saben tiyang saged. Nah niki kedang ngangge uga rapi. Uga rapinipun enten hukume gangsal. Nggih pun boten tak kuwatir. Lajeng enten gedang rondo mboten. Wonten. Sing ageng-agenge sak lengen-lengen ngeten iki. Iki kula perno-perno. Malah marani wong limo ndang rojo. Niki kan Menembahkan juru tangkap malah rojo. Yo sakanane wong gedang rojo ndang syukur yo. yang rojo nggih Gus. Nggih. Nggih. Nek ngaten terus angkaipun bilih napa niki? Sak menika. Sakmenika. Nggih. Gila. Anu Panji. Ayo, antak lan lagi muni ayu. Saiki derek. Thank you.
Yaneng talaga kadilangit mambang kapas wulan upamaneka Ujangaru Raharjo selaku Harjo, wiswan kula suwun. piye oposisi entuk dalang Menika kula sampun beto dalang ingkang badhe gelar wayang beber wonten ing kraton menika. teges pancen bekti marang ingsun ya dulu sabdo harus Candra Kirana Bapak dalang wis katon suwan coba pun bareng Yo, dan diwiwiti. Aku kepengen tinggal. Bapak dalang Nggih, kula simbun. wektu karo papan tak sumbanggake Bapak dalang Nggih. Nyuwun ngapunten, nggih, nggih sinuwun. Mangkono ingkang kadarito hadeging kraton negari Ngalengka Dilojo. Panengge Sang Prabu Dasamuka ingkang wus boyong Dewi Swergian Warasinta. Mangkono pangendakanira Sang Prabu Dasamuka. Dewi Sinta ayu. Dadi karo aku Sinta Prabu Dasamuka aku wis duwe bojo Sinta senajan kowe wis duwe bojo isao marang bojomu dadi bojoku bakal mukti yen ana tantrimane bojomu aja sumelang ora bakal menang karo aku wadya balaku kok gede-gede akeh dikaya sekti ora kedas apa aloning kandhe sisaning kreta kandaku Mas Windes Raja Brana sak gunung anakan donya jebaring negara seprapatan jagat mongko aku titah kasing dewa aku didaya sekti titah penoloro luputing pati ora ana manungsa sing bisa ngalahke aku ora ana manungsa sing bisa ngungkuli aku Sang Prabu Dasamuka Raja Ngalengka Diraja wektu iku Nalendra kang sekti mahambara digaya sak jagat ora ana tanding bondo donyane tan ana padha kulino bedah negara wengis sewenang-wenang kail metakil murip nurut gunane nakal sarak ngakai jagat ananging ana tembung cakra manggilingan manungsa ora bakal urip terus ora bakal langgeng ana apese ana matine Prabu Dasamuka wis tiba ditiwantini pustakan apese
landang putri bojoning liyang jenenge Dewi Regyanwara Sinta digawa bali nang negara Ngalengka gelem dadi bojone nanging Dewi Sinta ora gelem. Ora suwe Sinta ana ing Ngalengka madan ana gedhek putih lumebu ana ing kraton Ngalengka. Mlebune si gedhek putih iso ngentekake wadya bala buta kang ewon kathah. Kang dikaya kang sekti dadi batang kabeh. Banjur gedhek putih dicekel dirangkit dening para praja Ngalengka dikompok juk tali godi. Yobong geni digawa mabur diabur-abur nang kraton Ngalengka kraton bisa kobong entek sak bandane lan ana tapete tapis tanpa jelas prantene isih sumbar-sumbar anggone ora bisa mati mung kari ijen tanpa ruang. Arep ngamuk marang mungsuhe yaiku Prabu Rama Wijaya lan Bantara Prabu Rama ngelake panah mau bisa manjing nancep sajroning awake Prabu Dasamuka. Satemah banjur loro sajroning loro bisa lumayi larane saya banget nganti tekan pereng gunung. Dasamuka tiba ning watu karang ora bisa tangi ora bisa blawat atan bisa ubah ana-ana nganti sasen kepara meh taunan. Yen kepanasan yen udan jejembegan akeh gegremet ora bisa cintung kala minte kala jengking kala seloro dereng-dereng geger untu pringas-pringis mripate lolo ora bisa gedhep kulit daginge pating ceromplong kebat singgat tatung. Pungkasane ana lindu gedhe goreng pereng gunung jebol ambrol Prabu Dasamuka kadipulkan gunung ateges abdet lan kepasek marang donyane. Iku ati sukma bisawal puncak saka naga prantene sukma bisa muncul sak kiwa-tengene gunung awet kancang rantai geni. Malah, aku ya,
Bukan ntar telepon mau pesen. Rekamannya kemaniin ya? Ya. Dadah.